Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Wondene sedaya ingkang rawuh dalu menika sekali melangkah dari rumah, insyaallah punya lidah yang basah, sama-sama maos Al-Fatihah, gesangipun kula dongake saya tambah barokah. Niki Pak Kangko. Apa? Mula alhamdulillah dalu niki Mas. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran ingkang sampun lumaku. Betul. Wonten Piyayi Jawi. Dalu menika para timcam ingkang lenggah sedayanipun. Nggih. Para bapak-bapak kepala desa ingkang lenggah sedayanipun. Nggih. Kasengkuyung warga masyarakat wonten ing Kali Abu sedayanipun. Betul. Ini satu bentuk percontohan bahwa yang selalu menanamkan persatuan dan kesatuan. Gotong royong. Berbineka tunggal ika. Berbeda-beda tetap satu jua. NKRI. Harga mati. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Ini salah satu acungan jempol untuk warga masyarakat Kali Abu. Tepuk tangan buat warga Kali Abu yang hebat pada malam hari ini. Jangan tenang Mas. Seneng toh Mas? Seneng kula niku kaya-kaya entuk tombo. Tombo piye? Wiwit wau dalu kula daerah Jawa Tengah terus Magelang, Semarang niki wangsul ngetan melih. Ketemu masyarakat kaya ngeten iki kaya teng jero ati mak nyesaestu Mas. Saya nggenipun Mbah Lurah leh menyambut Mbah Wondo. Mbah Wondo ya Allah. Yai kok grabyak semanak kaya ngoten. Iya. Pimpinane apik, insyaallah bawane melu apik. Nek pimpinane elek, bawane mesti melu elek. Apapun yang menjadi acuan positif itu tergantung dari pucuk pimpinannya. Betul. Nek pimpinane kuwi nek ndandani apik, insyaallah akhlake masyarakate ya mesti apik. Niki Mas. Tur pembangunannya juga luar biasa. 90% pavingisasi selesai. Tenan, paping rampung. Jeding anyar. Kerane mati. Aku mau bingung. Wis ora masalah, nggon kowe nek saiki tak siramne ngono timbang. Iya. Ora resik to. Iya to Mas, ngono. Apa? Lho, kok apa-apa ki lho. Mau dibayar padha ngomong kaya adine iki mung plentas-plentus. Lah, niki usah omongan kalian jenengan lho. Kula nyelani kan dikira-kira ora sopan. Bahasa yang paling baik. Wong kan wong Jawa kudu njawani. Oh ya jenengan sik jagoan kalih kritik. Nggih. Kula kan ya mendel kemawon lah. Mengki sampun jenengan dangu nembe kula nembe paring dawuh. Ngono ya. Iya lho, wong iki ya Jawa kudu tatanan lho. Ngene wae. Lah sik jagoan karo Mas Kangko kok. Njur aku nyelani kan juga aku ora sopan. Ngene wae ampring kok ora oleh ayel-ayelan dimirengke karo penikmat budaya kepenak. Piye? Ngene wae. Kabeh lak nggih budaya to. Iya. Panjenengan sanggitipun wayang yen mboten ngagem sanggit lak yoga mboten pirsa. Iya. Sinden nggih ngoten. Nek mboten ngertos sanggite panjenengan apa ya iso ora paham. Ora paham. Mula ben bertiga niki kelihatan sama-sama paham. Ada chemistry? Chemistry itu harus ada menapa sandi. Clue sandi. Nggih. Iya sandi. Kula anggen kula jagoan kali panjenengan. Kowe nek wis awakmu iso ngomongan, lagi aku maju. Kowe maju. Yo no ndak ngomong. Maju tok nek ora enek apa. Jagongan. Pun pangapunten Mas. Dados niki tatanan budaya nggih ngeten niki. Iya. Niki sing diarani Piyayi Kali Abu sing mboten sombong tur ora seneng pamer. Nyatanipun mboten dipun papanaken wonten ing balai desa tapi ditempatkan di jalan raya. Ini sama-sama ini hiburan untuk masyarakat dan dinikmati bersama masyarakat. Betul. Satu untuk semua. Satu untuk semua. Dari rakyat untuk rakyat. Ngentekke ragat golek nikmat ben slamet saka donya akhirat tur didohke saka laknat. Betul. Niki lho Mas. Ngono ya gentenan. Lho klune piye klune? Klune nek wis aku tir ya genti. Oh iya. Tir to. Nggih. Napa strik napa ngoten? Oh iya. Lah iki ora omong kok dadi yo. Aku yo ngenteni entek omonganmu kok. Ben ae crit. Strik ngoten nggih. Aku entek lagi aku maju. Ngeten, Mbah Lurah Wondo menika lak Kyai kang wicaksana. Lho, ora wicaksana ora mungkin 26 tahun. Sugih ora malih, penak ora ndangak, duwe bondo ora pamer dodo. Niki lho. Nggih to Mas? Betul. Kula kedah dipun tata. Yo kene crit. Lah wis aku maju. Assalamualaikum Mas Kangko. Waalaikumsalam. Cerit ya kenapa sih? Oh lah. Mula saat
iso-isonipun panjenengan kaliyan kula. Niki lak kudu saling sinergitas. Oh iya no. Saling melengkapi dan saling suksesmu, suksesku, suksesku, suksesmu. Nggih no. Hidup bukan harus di atas tapi harus di bawah. Begitu kita di bawah jangan terlalu menoleh ke atas, begitu menoleh ke atas harus melihat ke bawah. Introspeksi diri. Jabatan sampiran pangkat mung ampiran. Ngoten crit. Yo. Sehat nih Mas Kangko? Sehat alhamdulillah. Cerit. Kok sithik men ya? Ya. Niki lak sedekah. Sedekah. Sing diarani sedekah niku sedekah tu lifdail bala. Artinya? Wong sing gelem sedekah kuwi ngedohke bala. Mula niki iso diarani inama amalu biniat. Niate warga masyarakat wonten ing Kaliabu niki pun pikantuk ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cerit. Ngono. Wau rawuh jam pinten Mas Kangko? Jam 6 sore, Mas. Cerit. Enggak. Kowe kok sithik men iki lho. Wong aku oke kok sampean saitik iki. Engko lek padha oke, engko jame mesti entek. Aja mikir Sing sitok kudu oke, sing sitok kudu sithik. Kuwi wis dadi paradok yang dalam di dunia ini. Ana dhuwur, ana ngisor, ana awan, ana bengi, ana putih, ana ireng, ana oke, ana sithik. Lah sampean sebagian sing oke, aku bagian sing sithik. Berarti aja ngresula. Berarti tembunge kebo sapi digugu keluwane. Menungso omongane. Aku sing oke, aku sing sithik. Lah ki engko dum-dumane tak weane sithik. Iya. Ngono. Berarti kabeh sing oke aku. Sing tak maksud ki omongane. Lek perkara duwite kudu padha. Kok ora padha buyar ki kok. Lagi oke sing buyar lagi. Mas. Kula niku sewu Mas. Ngomong piye? Perkara duit iso buyar. Iya lho, duit iki no sewu lho. Wong urip kuwi butuh duit. Ning aja wong urip diatur karo duit. Ning piyawe dhewe dadi wong urip iso golek duit. Kuwi lak bahasa sing kepenak to. Ora mungkin awake dhewe buyar iki ora mungkin. Biarpun yang lain sudah berpisah, tapi kita tetap konkret dan komitmen untuk selalu berdua. Nek aku renek sampean, aku yo bingung, sampean renek aku yo bingung. Yo bingung lho sing mbok aku sih aku tok. Aku bayar pira-pira tak tampa. Ora ngono. Tapi wis padha, wis padha. Nah ngono. Wis padha. Balurah. Menginginkan spektakuler. Pagelaran iki kepiye ben apik-apik. Ben apik ya iku apik lho iki. Panggung ya wis megah. Ora ana lho wayang kulit kaya ngene iki. Saestu. Kaliabu ki ngedap-ngedapi. Wayang kulite ya gayore iki jenenge napa niki? Gawangan. Gawangane ya megah Mas Kangko sing ngasta. Panggunge ya apik ya lah. Sound sisteme ya jos. Iki lek rambah lurah ora lho. Mbah Wondo iki lho. Piyayine lho. Jos lho. Jos pripun? Mbah Wondo. Nggih, Mbah Lurah. Wah, aku splek lho. Sudah akrab nggih? Akrab lho. Masyaallah. Wonge cilik putih. Mbah Wondo. Mbah Wondo menika sik kowe ra kemeruh. Kowe sembrono. Cilik putih. Ya jelas. Aku iki tahun 2010 wis rene. Lho lha nggih to. 2010 dalek ngriki, tapi non saya itu kenal dengan Mbah Wondo niku pun dangu lho, Mas. Sangat dangu sangat. Oh, monggo Mahmu Blitar lho, ini Medion. Saya itu berteman dalam media sosial. Ngono. Profilnya tuh saya tahu. Pripun? Ning Facebook, ning IG. Kuwi aku sih lho. Masyaallah. Piantun iki cilik putih resik. Kok kaya kleru to kita iki. Lah wonge kuwedi wireng. Kok iso cilik putih lambemu Mbah Lurah ke piyayine kaya ngono kae lho. Pojok dhewe delon kae. Isor lampu kaya. Sini to. Lenggah kaya Mbah Reksa kae apa kae? Lah kae. Lah. Oh iya tibae gedireng tibae. Iso cilik putih kowe iki. Biyen cilikane iki cilik putih. Biyen iki sik kelas 5 SD. Asline kisinan to kowe. Ora. Biyen ki zaman kelas 5 SD kuwi cilik putih. Bareng saiki yo gedireng ya Pak ya. Mergo nyambut gawe, mengabdi kepada masyarakat, 24 jam melayani masyarakat. Kuwi ndudohke yen kok pimpinan kuwi kok kulite ireng, berarti dalam kinerjanya bagus. Malah sing dicurigai wong sing putih-putih kae, ora gelem kerja keras ning jero ruangan AC nampa dhuwit akeh, ning akhire tundane sing dadi dampak masyarakate. Kata-katamu ki salah. Napa? Ora gelem apa? Ora gelem kerja keras. Salah. Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Loh, lah kok iso ngono? Kok kerja keras piye? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Ora bekerja keras. Salah. Keras dulu baru bekerja. Kuwi apa kuwi?
keras ki semangate Terus nyambut gawe niki mesti terenten. oh Contohnya Mbah Lurah Wondo. Oh wis pindah kene tengah ya. Loh. Menyapa para kanca-kanca lurah. Napa Dadi tuan Rahmat. delik ane burine kono. Biasanya nek pejabat ki lenggahe tengajeng. Beliaunya itu selalu di mana-mana bisa ditempatkan kok. Iya. Terus ora kok ambisi untuk harus Wis di depan. Pindah ning nggon ndi ae. Mbah Lurah bakal ketok. Lah sebabnya iki lho. Gede dhewe yo. Iki lho jan gak kepenak. Iki Mas Kangko. Mas Kangko dari awal selalu merodo asmanipun Mbah Lurah. Selalu mengangkat nama besar Kaliabu. Lho, aku matur ki witing klompok sak lugune apa enenge. Iki lho. Lagi munggah ki lho. Rene lagi iki terus ngelokne Mbah Lurah ngono Lho kuwi. Mas Kangko entek dik puluhan yuta lumrah. Karena konsepnya luar biasa. Terjamin dari kualitas bahasanya ditata. Ngono lho. Lah nek sampean lagi munggah mboloke cilik putih. Lah kamu kok kaya ngono kuwi jajali. Berarti ora pas oleh ngomong. Nun sewu. apa? Niku mung Gojek. Lho. Mbah Wondo. Sapa Niku- kuwi? Mbah Wondo kuwi sapa? Bapak Mas Kangko. Gawe Sukron Suwondo ngawur. Ya Mbah Wondo Mbah Lurah Ayo. niku lho. Ngono. Mbah Wondo sebagai Mbah Lurah Nggih. memimpin desa wonten ing Kali Abu. Ini ora gemen-gemen. Sebab Ini sudah sinergi dengan masyarakat. dadi lurah ya abot lho ngawur. Iki lho, kata-katamu iki lho. Piye Dadi iki? lurah piye? Berat. Abot kok dilakoni. Lho. Lah amanah dari warga kok. Gusti Allah ki nyipakne menungso urip ning alam donya iku kudu seneng. Lek ngantek urip ki digawe abot, iki berarti kurang nrimo ridhone saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Loh, bocah ki kok maido lho. Lho iya lho, urip ki kudu dilakoni kudu kanthi seneng. Iya, tak- Lah lek urip abot yo aja dilakoni. Bongko wae kowe. Gusti Allah ki nyipakne menungso ning urip alam donya kudu seneng lho. Ora leh ngresula kudu bersyukur. Lah terus rumangsamu. Lho iya lho. Apa kabeh iki gawean terus enteng po? Loh, enteng lan ora ki tergantung masyarakatnya utawa pribadine masing-masing. Ora ana critane enteng lan abot. Perkara enteng yo iso kalau digawe abot, perkara abot yo digawe enteng yo iso. Tergantung awake dhewe. Ngono lho, Bos. Wah, Aja mbugah abot ning donya iki. lho ning paling ora lurah ki ngelu ning sirah ki. Lho, lah lek ngluning sirah nyapa kok ngantek rong periode? Sepisah lek ngelu yo wis leren. Iki jane salahe opo lho. Berarti kan nyaman, nikmat, seneng, happy. Dadi pimpinan ki abot. Loh, Termasuk saya dadi dalang ini ki ya ora enteng. Nah, Loh, ngene. Abot gaweane, abot sanggane. Lah nek abot kok sampean tampa tanggapan terus. Kan gampang toh, Mas. Loh, maksudnya tanggung jawab iki lho, kan kudu melek sewengi. Melek sewengi lak duwe enten hasile. Nah. Lah lek ora hasile sampean gelem tunggu-tunggu ngene iki sewengi. wis tokno Mas, aku wegah ngengkel kok. Loh, Aku dulure wis wis to, urip ning alam dunya iki gampang. Kabeh iki lek abot selehno. Kowe gampang. berarti lek ngomong abot iki berarti kurang syukur dari saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gampange nek lambemu kuwi gampang. Kowe munggah tanpa nggawa apa-apa pik paitan lambe tok e. Terus kewajiban kok. Kowe tahu, dagelan wis munggah nggo usung-usung sound system. Ya wis ngene iki gaweane. Iya. Gusti Allah ki nyiptakne tugase menungso dhewe-dhewe. Sampeyan karo aku dadi dagelan yo nggo cangkem, Pak Dalang munggah ning wayang, munggah ning gone pagelaran nggo wayang yo nggo tebek, yo nggo waragana, yo nggo wiyaga. Kuwi kewajibane dhewe-dhewe. Oh. Tugase dhewe-dhewe. Aja paido. Tak tapuk cangkemmu engko malah engko. Lho ning lurah ki paling ora ki nek ora secara kualitas apa ya nganti iso to Mas? Ya. Karena dua periode itu Lah karena ya wis. Lah nek wis dilakoni ya wis aja ngomong abot kowe. Wong Mbah Lurah happy, seneng. Kok kowe ngomong abot, sing lakoni apa kowe? Ayo. Aja sambat kowe. Lek sambat tak wadul karo malaikat Israil bosok kowe. ki jane ki kamangka dulur lho ki. Lah iya to. Lah wong munggah bareng klambine padha, klambi ngisor ya padha. Tapi lek omongmu ora bener tak beneri Mas. Lho, Aku ki Mas, apa? kabeh ki sing dipercaya saka omongane. Nek latine apik mesti Pak Kartini ya apik. Urung mesti. Nek wonten tetembungan ingkang endah to, Mas? Ya, heeh. Ajining diri Aji ning diri saka lati. Sing gawe kata-kataanku sinten? Piyai sepuh dhisik. Para pujangga dhisik Nggih. wong Jawa ngandarke nyemet ajine diri saka lati. Niku mbiyen Mas. Ning saiki zamanipun beda. Beda apa ya padha Ajining diri saka lati. jenengan imut mboten zaman biyen sing pejabat-pejabat kampanye ke omongane apik-apik ya ora Nggih. itu mindake kaya ngopo sik gelem mangan duit rakyat sik gelem korupsi ya ora
Ya ora? Iya. Kampanye omongane piye? Apik, bangun iki. Nyatane begitu dadi lali ora? Bupatimu ngono to ya an? Bupati ngendi to kuwi? Neraka. Kowe trayop. Kowe ya Mas bajingan kowe. Wong rene nyambut gawe mirang-mirangke dulure iki ya. Lho tapi kan ya realita urung mesti. Mas, Dudu perkara ajening diri saka lati sing bener ki ajening diri saka pakarti, Mas. Oh, wis diganti. Wis diganti. Yen pakartimu apik, insyaallah kowe ya bakal diajari karo menungso sapadane. Contone Mbak Lurah Wondo. Oke. Ya ora? Oke, Mbak Lurah Wondo ki meneng lho, ora kakek ngomong. Anteng. Tapi dipercaya oleh masyarakat, beliaunya tuh ngastos sampai saiki kira-kira meh dari keluarganya tuh sinergi 30 tahun. Loh, Iki lek lawong sih. jadi cara Mbah Wondo ki wondene kaya air tenang menghanyutkan, air beriak tanda tak dalam. Oh, betul. Oh iya. Apa kuwi? Loh, wong sing meneng anteng ki malah biasane duwe kualitas. Terus Wong Sing kakean omong, sing kakean ngucap, kuwi tanpa ada kualitas. sing ngomong sinten niku? Loh, Dalang Kangko SSN. Sarjana seni le. cek ditambahi SNI lho iki. Apa kuwi? Standar nasional. Rumah samu ki dalang apa bakal helm? Lah kono SNN. Rumah samu. Pripun jan ngendikan mau? Air beriak tanda tak dalam. Terus Air tenang menghanyutkan. Artan menghanyutkan. berarti Mbah Lurah iki ketoke mendel, meneng, tapi punya kualitas. Punya kualitas tanpa ada bicara yang banyak nih pekerjaan yang diutamakan. berarti wong lek kakek ngomong Kakean ngomong ora nek gunane. sing ngomong sinten? Aku Jenengan semaput berarti jenengan iki. oh, semaput Ora sadar jenengan iki. ora sadar. Oh, sadar wae. Kok kakek ngomong ora nek gunane? Ora nek gunane wong kakean ngomong. Jenengan semane sinten? Anom dosa Kangko. Ngeston apa? Ganti dalang. Sore nganti isuk omong lho mboten. Omong. Nyatane ya nek gunane, nyatane ya kondang, nyatane ya larang, dinyange ya angel. Ayo, sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Wis golek urip dhewe-dhewe, Mas. Aku timbang malah susah. Sing ngomong sapa lek kakek ngomong ra gunane? Kernet ke lho. Kernet ae jajal kon gandul ning gone pinggir lawang kon meneng. Sapa sing ngapin Pak Bis? Ora ono ya. Ora ono. Ya kudu kakek ngomong. Ngono lho, Bos. Tapi ada gerakan Gerakan apa? Gerakan apa? Ada Ngomong-ngomong kowe. Weh jantenan kok. Ada gerakan secara fisik. Wong meneng tapi nek ora obah, kuwi lak ora mamah. Betul. Jadi gerakan fisik itu penting. Iya. Itu loh, Mas. Iya, Jadi, bener. Mbok sampean meneng sapa sing arep bayar ini ora obah, gumregah. Lah, ya iki geriting ya. Awi dan kowe benci ya. Loh. Benci ra apa-apa bengi iki tok. Sesuk balik neh. Sesuk ya iso no. Nyapa? Rai yo sesuk. Terus sesuk pengen di sini. Oh no, gitu Mas. Iya. Gerakan fisik itu penting. Iya. Nun sewu, Pak. Uang Uang kuwi ngene. Kamu ya. Kowe roh menungso ora? Saged ngertos. Roh menungso Oh ora? iki menungso hambane Gusti Allah. Kowe roh Gusti Allah? Saged. Ngerti kowe? Ayo wis. Tresno karo Gusti Allah? Tresno. Tresno tenan? Lho nyapa ora tresno ki? Wong bendina yo ngibadah ki berarti wujud katresnane. Salat kowe. Salat no, ibadah kuwi tanggung jawabe umat kok iso. Ya wis. Lho, lha nyapa? Titip aku. Lho. Salat kok titip. Kok mari ngono salaman iki lho. Wong wis diomong ki to, kulo nafsi dael qatul maut wong sing kedunungan napas kajemput dening maut. Lah nyapa kowe kok ora ngibadah ki ya ngopo? Wong ki sejeneng ibadah kuwi wujud awake dhewe bekti karo Gustine. Ngresnani. Saya bengi ki sedekah gitu. Iya. Sedekah ki penting lho yo an. Ngene ki sedekah. Kowe roh sedekah ora? Ngertos lho. Syukur ngerti, syukur. Syukur yo ngerti lho. Angel men to omong. Ngene. Kowe roh jangan ngerti syukur? Ngerti. Syukur sing piye? Syukur ki terima kasih. Syukur sing piye? Syukur ki kenikmatan sing diwenehi Gusti sing tanpa winates. Bener. Loh, Jenengan nggih bener. loh. Lah sampean piye syukur ki? Wis padha karo awakmu. Mau ketok pinter lho. Basa setengah jam kok goblok meneh iki. Syukur ki terima kasih, syukur ki Kenikmatan sing diparingi marang Gusti sing tanpa winates. jenengan ngertos wong sing syukur sing kaya ngapa? Lho, Wong sing syukur sing piye? sehat jasmani, sehat rohani. Kuwi tak omong. Kuwi lek wong lanang ketok. Nggih. Saya ki aku mengadakan riset. Riset ki nun sewu. Riset ki saya itu penelitiannya 5 tahun. Wong sing syukur ki nun sewu. Siji syukur, loro ikhlas. Syukurin jangan ngertos, lek wong ikhlas ki ngertos jangan. Ngerti no. Ngerti. Ikhlas ki tanpa pamrih, ra duwe tendensi. Ora ada tendensi. Wong sing syukur ki nun sewu. Wong lek wong lanang kuwi 90% mlebu swarga. Nggih. Mergo wong sing syukure gede. Tapi lek wong wedok kuwi kurang syukur, Mas. Loh,
Lah ngopo to? Wong wedok itu ada 50% 50%. Sing syukur karo ora. Lek wong sing ayu ki wong sing ora syukur. Mergo apa? Kurang syukur pinaringan saka Gusti Kang Arep Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Buktine apa kok? Nun sewu wong ayu ki masih kurang ayu, Mas. Sok kala mripat wis blalak-blalak, template lensa, template plastik. Untu wis miji timun kowe kawat kayak begel. Irung wis bangir sik disuntik silikon. Mangklekmu lho iki yo gawe lho iki. Nah, iki yo karepe ben ayu lho. kurang syukur. Bojoku ndek iki tak kowe kawat ngene ta. Terus Pas rendeng sambil bledek lambene. ora ana grone. Ya iya. Iya ora? Nggih. Iya ora? Kuwi wong untuk sing kurang syukur. Dadi Kuwi besok cadangan mah neraka. wong wedok ayu iki. Neraka. Lah sing swarga. Wong sing elek-elek. Oh. Wong sing elek iki malah swarga, Mas. Dadi nek wong ayu, Neraka. lah wong elek Swarga. we. Mergo wong elek iki lek rezeki sithik oke ora dienggo maneka warna diklumpunin dadi siji insyaallah dienggo munggah ning tanah suci munggah haji. Kuwi wong wedok sing elek iki besok becadangan malah swarga. Mireng piyambak to, Mas. Krungu. Ayu menapa? Wis Neraka. neraka. Elek. Swarga. Sing ngomong sanes jenengan lho. Oke wis ngenekke riset jok lutup. Lho nggih lho. Heeh. Kowe gelar kudu iso Tak gulung. ana pertanyaan Pasti ada jawaban. Purwodadi Kultane dadi nyatane. jagung bakaran. Tanggung perkara. Nek nganti ditakoni Mas Kangko ora iso jawab. Tambok cangkeme. Ngono ki to, Mas. Iya, no. Tak wakili. Heeh, kabeh iki Kowe omong ayu neraka elek swarga. Iya lho. Sing kategorine wong wedok. Oh, itu. Pirang nggih, Mas? Nun. Kakangmu tak. Ya, Mas. Ayu, Neraka. elek, Swarga. aku tak takon. Sing tekok sing angel pisan. Eman-eman utek lek mikir. Ayu neraka, Neraka. elek, Swarga. aku tak takon bulurah, Nggih. buwondo, Wonten. ayu apa elek? Bubindari ya. Omong oleh. Omong. Nek ra pengen digule matamu kowe. Ayu neraka, Neraka. elek swarga. Ayo, tanggung Bu jawab. mantan, Bu Windari, Bu Wondo, ayu apa elek? Jawaban saiki. Anu liyane kuwi nyapa to liyane kuwi. Mas, dikuse. Liyane kuwi. Ayo omong. Teko bakul tahu tek wis apa. Ora iso. Ora iso. Omong. Aneng pertanyaan, eneng jawaban. Saya sudah bertanya dan saya tunggu jawaban kamu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Bulurah, Nggih, Pak. ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek. Ora iso. Iki jawaban sing ora tepat. Kowe mencla-mencle lambemu ya. Anu bawa tuh menelong. Ndar, nek pengen Dunia. dikampleng karo Mbah Wondo kowe. Ayu. Peh, neraka nek ngono. Kowe ngarani bulurah neraka. Jane neraka sarene bulurah ki tresno karo Mbah Wondo. Akhirnya terus bengi iki nanggap wayang nimbalin jenengan terus kalih kula nyeneng warga akhirnya swarga. Ngono lho dadi lho. Sing ning neraka diwakilne karo iki lho sing go pecel iki lho dadi. Kowe iki angger jebles kok lambene. Ora yak-yakan ngono kuwi, sembrono. Ngono. Ben ketok adem, Mas. Ah. Kali mengke Ben pecel. kita adem ya nyeluk pemadam kebakaran. Suasanane iki lho kok iso. Anu Pak Dik kula bayar. Kok minor, Mas. Kula bayar telu Pak Dik bayar. Oh, si. Aku mam. Ini Mas, ini. Iki ora kok ming kowe iki ndagel tok. Ning sak ora-orane donga wong Jawa kuwi penting. Apa? Nek wis nggon desa Kaliabu kuwi kok menehi daharan pecel. Pecel pincuk. Kok diwehi pincuk saka godhong. Ah. Kuwi ora kok ming nggih wadah tok. Ning mesti ana filosofinya. Ono wis. Nggih. Artine. Pangapunten, nek niki guyon tok, Mas. Nek kula mesti tenanan. Wong Jawa Jawi niku kedah dipun tata. Heeh. Ngoten lho. Apa maksudnya? Apa to sebabe kok nggon Kaliabu ki cawisane sego pecel, adahe pincuk, bahane saka dong gedang. Niki mesti nemu pasemon utawa nemu werdi. Apa to artine godhong gedang? Niki kudu artekno, Mas. Artekno sik. Apa? Godhong gedang iki artekno sik. Godhong gedang. Artekno sik. Godhong gedang. Go menika saka tembung gotong royong. Lah niki. Tegese warga masyarakat Kaliabu menika gotong royong nyawiji dadi siji, nyambut gawe dimen piye kaya ngapa, dimen desa Kaliabu ki dadi desa sing gemaripah lo jinawi ora kekurangan sandang pangan ping papan. Niki Mas, niki. Wiko. Go. Dong. Dong menika dong ki donga.
dongane saka para winasis, dongane para sesepuh insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gedang negem menika gegayuhan, gedang menika padang. Insyaallah gegayane warga masyarakat Kali Abu menika gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki Mas, kula mratitesaken wontenipun godhong gedang. Lah mulai ingkang dipun sajiaken menika sekul pecel. Menapa artine pecel? Pecel menika lak wonten dua suku kata pe karo cel. Nah, pene napa cele napa niku kudu diartekke. Sing ngartekke ben iki ya artekne ne. Apa iki? Pecel. Pecel ya? Iya iya. Pecel. Pecel. Pem menika saka tembung pegel. Nah kuwi. Dadi menungso urip ning alam donya aja sampe duwe jiwa rasa pegel karo siji lan liyane. Awake dhewe kudu duwe jiwa saling tetulung, aja duwe rasa seneng nyawang wong susah, aja duwe rasa susah nyawang wong seneng. Ning kudu duwe rasa seneng nyawang wong seneng. Niki Mas. Cel menika saka tembung cel menika celah. Mbah Lurah menika pinter golek celah, Pak. Celah ya. Celah. Dados apapun bentuk peluang itu harus dimanfaatkan dengan baik dan benar. Nyatane Mbah Wondo golek celah itu baik untuk membangun desa Kali Abu menjadi desa sing gemari Pahlo Jinawi, desa sing makmur. Alhamdulillah. Mula tembungipun pecel. Pecelipun lak wonten kulupan. Tembunge kulupan. Nika ku ingkang bahasa depan, kulu menika bahasa tengah, pan menika bahasa belakang. Niki sampun dipun werdekaken pecel lajeng kula kulupan. Ya. Ku menika 3 suku kata. Menika dipun adaken Mas Gluduk kaya kulupan. Aku leh. Iya sampean. Kok nek gak iso lagi aku. Kulupan. Ku menika saka tembung kurang sithik aku moh yen rupian ana ing desa Kali Abu ora nanggap wayang dalange Mas Kangko. Lu menika lupa menungso urip ning alam dunia jangan sampai kita lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Pan menika muga-muga panjang umur warga masyarakat kene kabeh ditoke bilahine cedhake rezekine. Iki Pak. Kulupanipun mboten kok namung setunggal warna kemawon. Menika wonten kulupanipun capar. Capar 2 suku kata. 2 suku kata. Ca karo par. Kersanipun indah, ukuranipun. Ayo artekno sik capar. Aku le. Iya sampean. Bajingan lho kowe asline. Capar menika saka tembung capailah cita-citamu setinggi langit menjadi anak-anak orang desa Kali Abu. Saya yakin anak-anak generasi bangsa akan menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agama dan berbakti terhadap orang tua. Para menika paringono muga-muga sedaya warga masyarakat ing dalu menika paringono panjang umur. Tatas titis tetes lan terwaca anggenipun gelar ukara wujudipun capar. Kene apa nek? Capar nika dipun jangkepi godhong kates. 2 suku kata. Ka karo tes. Kaki apa? Tes ki apa? Ayo ngono. Kamu nika gak iso lagi aku. Kamu nika saka tembung kahanan desa Kali Abu menika insyaallah akan menjadi barometer desa-desa seluruh Kabupaten Madiun. Tes menika netes, Pak. Netes menika netes menika insyaallah sedaya warga masyarakat menika netes sedekah marang sak padane, sedekah marang wong sing luwih sing ora duwe saka awake dhewe. Lho, menika kates lah wontenipun serondeng, Pak. Serondeng menika mboten ketinggalan kasipun Yayi ngriki. Medion medene serondeng. Kalian deng. So menapa ndeng napa ya serondeng menika. Sro menika saka tembung sro. Sro menika sro kalan, Pak. Munggahe para yai menika ditabi sro kalan. Insyaallah sedaya warga masyarakat ngriki menika rijiwan religionipun sampun manembah utawa manunggal marang ati. Imane kuat. Wong lek agamane manunggal marang ati, insyaallah apa sing dicakah dipinaringi saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Deng. Deng menika insyaallah warga masyarakat Kali Abu ora kena penyakit dengkek. Boyok Pak, boyok dengkek. Dengkek ya, dengkek. Ya. Boyok. Wontenipun dengkek. Wontenipun dengkek matamu. Wontenipun serondeng lajeng menika lawuh jangkepipun peyek. 2 suku kata pek kali ya ayo. Peyek. Peyek menika tembung penget, Pak.
pepeling alhamdulillah warga masyarakat kali Abu menika sedaya ora lali perjuangane para pahlawan ing zaman rikala zaman semono mulane dalam rangka HUT RI yang ke-81 insyaallah digelar budaya kang kados mekaten negara agama lan budaya nyawiji dadi siji ya menika insyaallah ora bakal ketrayek tegese warga masyarakat kali Abu ora bakal ketrayek nanggap wayang Mas Kangko sing dadi dalange. Lho, wontenipun peyek lajeng pecan niku wonten jangipun sambel. Sambel niku sampurna. Muga-muga sampurna dosane, sampurna apa sing dadi kekurangane insyaallah dadi jiwa sing sampurna. Lho. Menika menika saka tembung humble serawung. Warga iki padha serawung Pak. Siji lan sijine bakal kenal Pak. Sambelipun saking kacang. Kacang ki ngeling-eling kowe aja kakean cangkem. Dadi nek tekok tak bacok ndasmu itu. Lah menika pincoipun dipun sunggok kalian biting. Biting ki sing apik nggo nyulek matamu. Lah ya nesu nek. Nesu kowe mek tekok tok. Aku sing jelasne ket mau ya gendeng lho iki. Sendokipun dereng dipun sendok sing apik nggo muluk sego. Kowe iki lemu. Lho, donga Jawa ku ora kudu. Iku penting lho Pak wong Jawa. Oh iya. Lho nggih lho. Donga Jawa iki penting lho Pak. Kersa dahar Pak. Enggak. Lho saestu. Ora. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Artinya? Mungkin awake dhewe ya sekata hidup semati lho. Mangan siji ya mangan bareng lho Pak. Nggih. Menghargai panitia Pak. Enggak kowe. Lho, dahar menteran apa? Oh iya. Ku angger maem. Oh angger maem. Oh maem. Nggih. Iya lho ade iki yo. Wong dhewe iki nyambut gawe. A B C D E F G H I J K L M dahar. Oh enak ya, ini gitu sportif ini. Aku seneng nyambut kayak. M mangan, M mangan. Tapi yang jalani. Nah, iya no, sehidup semati seia sekata serumpun sepenanggungan. Betul. Loh, ini lak pena. A B C D E F G H I J K L M. Ya, kalau wis M kayak M. Aku balik mesti M. Terus aku wis balik M. Aku selamat ya. Enak to anggur M mangan. Iya. Nyambutke wong telu. A B C D E F G H I J K L M. Loh, aku wis selamat loh. Dilungkas M aku iki. M mangan. Ngono. Balik M aku bisa. Halo telung tukang kiranti ya kowe. Angger tak orene Angger mangan. Aku tak ning kene Mas. Ora keduman no nyogonen. Nah ngene lho enak. Tak deloke ka adil to. Angger mangan yo. M mangan. Iku sing jenenge sportif ngene iki Mas. A B C D E F G H I J K L M. Oh, kowe sewengi wis M pindho kowe. Aku selamat lagi. Wis kita balik M aku balik M. M. Aku ya, sing itu aku Mas ya. Ya kowe. A B C D E F G H I J K L M. Loh. Kowe ngitung dhewe ora nek rekayasa. Masa aku rong M blas iki. Aku kroso lho iki. Aku lu mau wis mimik kiranti. Ayo hitungan dhewe. M lah iki. Lah ane ra enek iki lho. Aku langsung M iki. Aku wis tuku kok. Wis kok ora langsung M iki yo ngopo kok. Wis to iki slemet-slemet aku. Tak tapuhi lambemu, ngambil tunggal Gus. Nggih. Ben tenan. Aminor. Bapakku NU, ibu muslimat. Mbak iki lho wis seniman sing enggak jujur ngene iki. Loh, biar kelihatan agamis kok niki pengaosan sering lho. Nyanyimu piye? Bapakku NU. Bapakmu apa? NU. Bapakmu dagelan. Bapakmu NU berarti kowe iki ngapusi wong kowe. Iki selawat iki lho, lambemu ben entuk manfaat kok iso. Kok ngombe urung emok ngombe. Mesti lagi ngombe. Urung Pesen sakit ya Mas? Ya. Kesanipun manfaat. Ya. Sapa wonge sing kersa nderek-nderek selawat insyaallah gesangipun saged manfaat. Napa Tetep pikantuk ridho saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Cobi Gus, cobi. Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Mas Ansor, Bayu Batayan.
NU pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkah asoe melu NU pancen nikmat ngalor ngidul gawa berkah barokah asoe siji-siji ayo do ngaji asal kok gaya asor barang kosok ini kene bareng asto mike ya go bar niki langsung siji-siji ayo do ngaji loro-loro ben ora padha telu-telu golek ilmu papat urip sing manfaat telu-telu golek ilmu papat urip manfaat salatullah salatullah Wondo biang tune kakak pideksa gelar budaya ra mikir apa-apa nimbali pak dalang iki kangko duwe gawe ra pamre apa-apa nimbali pak dalang iki kangko kali abu ayo kali sing wedok ketok ayu ketok ayu berarti ngerokok kabeh lho ayu piyaine grapyak seneng goyang-goyung nanging ora seneng kemayu piyaine grapyak seneng goyang-goyung nanging ora seneng kemayu salatullah salamullah masyarakat insya Allah ya bermanfaat ayo kabeh ngetoke maksiat tak dongane kabeh sregep salat matur nuwun para penonton sing elek kudu bisa move on lenggae sak ngenggon yo iki ayo teruske to kok iso lenggae sak ngenggon masalah apa wae yo mesti tanggon Mas Angko yo ya ayo panjenengan aku barang melu nggih no wis padha melu eme kok ra melu ngono piye kata-katane piye matur nuwun dateng panitia yang sudah menggelar budaya malam ini ikut berdoa mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari yang Maha Kuasa kok dawa men
Kejawa. Siti ae penak dawa ngeran. Yo, coba Dok. Kamu sama Dok. Asmane sapa cah ayu? Wanda. Oh, Wanda. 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 Wani wani. Insyaallah ketemu sampean aku wani ngadep ning wong tuamu. Yo rupamu kayak kucing rembes ngono kok. Raime garangan mencret ta. Oh no. Ndak iki saka tembung dari hati ke hati insyaallah aku akan selalu mencintai. Oh, yo kok yo tenan. Yo doyan yo. Tapi aja iki anu bojoku melu ya. Lah kowe nek wedi ngene iki lho, sing soro ngene iki. Alah rasa ngomongi aku. Lho, rasa ngomongi. Kowe iki apa-apa. Rasa ngomongi. Aja, Pak. Rasa ngomongi. Kamu sendiri itu introspeksi. Iya. Wis aku ra mah itu. Tembangmu apa, Nduk? Iki ana permintaan. Napa, Pak? Majo. Tapi Mas. Wanda. Mas, mulai dalang iki tugas ngatur. Ya ki sawer iki. Dalang ki ngatur lakon. Mungkin jane enek dagelan nggih pangenteng-enteng. Nduk. Saking kula Mas Ahmad Suparno, nyuwun gending podang kuning kedanan kalih bandul kunci, kopi jahe, rau layar, aja dipleroki kali. Oke men ndek dhuwit piro to isine? 30. Anu kon tuku paketan nyetel YouTube lho. Kowe iki pakudutan goblok. Wong panyuwun mbok kon tuku YouTube. Gending menika kula katuraken kagem Sinoman. Nggih. Sedaya mawon kalih perangkat desa sedaya mawon terima kasih ya. Jan nggih. Saka Sinoman. Kuwi jalukane gending kabeh. Sinoman iki pinter ya. Pripun? Kita lek Sinoman kreatif iki, Sinoman Kalidayu. Oh Kali Abu. Kali Abu gitu. Piye kok kreatif piye? Sinomane ngirim anu gambari piring ngono. Gambari piring ndi to? Ora enek pitulisan tok ngene kok. Oh wis pecah piringnya wis. Oh tunggale montor seminggu tapi. Lecet to. Apa Dok? Podang kuning. Podang kuning. Heeh. Bawa Dok, tak ketang sini Dok. Loh, iki penak kok suasanane penak. Heeh. Ya dibapani neget komplit kok. Sone jan jos nang isone apik Pak niki. Heeh. Yo. Yo. Do maju kok. Ya Jal, ora mung ayu tok ya saiki sinden iki. Oke, Ya kudu suarane becik, suarane apik, penampilannya juga bergas. Jogete ya wiraga wirama wirasa. Ora mung nembang campur sari tok tapi bawa kudu iso. Ya. Rupa nggawa rego. Ngono barang iki. Aku nyun semoga Saged to, Nduk? Insyaallah. Oke, ya semoga wis terus. Kaya dagelan lempoh ya. Nyambut gawe wis 2 jam rene ndak lungguh barang ngadeg rene. Kok iso Kaya wong kowe iki padha ditanggapi nyeneni kancane. nyambut Wong gawe. bawa lho tak ngomong aku kok wis ngono. Natian wujuh temong peksi. Indah suaramu Cahayu. Wondene kaya kesengsem penggalihipun Kakang. Ngisuk-ngisuk tindak bareng karo Kang Mas ya. Nggih Kakang. Ndak pundhutake apa sing dadi kasenenganmu. Ya. Tenanan. Iya. Kene-kene Kene-kene, ora apa-apa ngono kok. Kok le wong wedok. Bojomu wing ngalor gitu ora butuh apa-apa. Yen menawa ngisuk-ngisuk kangen marang pun Kakang, Iso apa? ora usah dadak, telepon ya. Telepon wis Lah piye, kadol. Mas? Ayo, wis. Kadol, telepon wis kadol. Sikok bagi du. Coba. Endahing bengi iki ora ana liya sing bisa njangkepi endahing atiku mung sampeyan Dajeng. Mana wong wedok ngono. Barek iki nek. Nalika semono ndak pundhutke dedaran sing Apa dhewe mangane bingung. ngasu tenan kok kowe. Wong ngadine lagi ngrunce Lah kata-kata. kowe mangan bendina jagane sing nanggap kok dadak lu kok sedaran. Ngawur dek iki rung tak buka sian. Dajeng Dek iki bungkus. Apa nek tanggapan lu bungkus? Kirmah mikir sing ngomong. ngawur tanggapan Semarang enak. Apa ya saya sliramu?
Oh, Kang Mas, adik saya. Wah. Bojone ning ra tok heeh. Mbok yo hei ngono apa piye kok? Heeh. Piye? Hai. Ya heeh, iki asli kan kali gunting. Anding ril. Jajeng Pinggir alas biasane. nalika semono ndak pundhutake lelenggan sing kepenak kanggo sliramu ya. Lenggah sawetara. Nggih, Kang. Kene tak pundhutke lelenggan. Anu, Le. Kene dadi kursi dulu, Le. Le matamu aku masmu. Kene. Mas. Dados kursi dulu. Dadi apa? Kursi anggono apa nggon pantai ngono kae? Ben dadi kursi ben ketok. Oh. Sing linggu iki ta? Ya, kene diajeng kene. Wondene kaya ning Taman Caruban ngono kae ya. Tak lenggahke nggon kursi, engko lenggah sing kepenak. Ya apa? Tak tonyone tenane ra ngisin-ngisini. Kursi kok ngayang ki ya ngopo kok iso. Kursi pantai. Kursi ki ngene lho, rasa dadak nglumah kok iso. Lelek ngene yo, pakune rambut modot tuh. Tak abote kene. Celelekan karo priyayi sing apik. Piye kursine piye? Ayo kene. Oh. Lah ngono. Diajeng karo aku diajeng. Nggih. Lenggah kene diajeng lenggah. Kursine empuk apa ora Mas iki, Mas? Wah iki limited edition. Njur sampean bawa tak lenggahke kene sansaya ketok mriyayi kene lenggah. Lenggah kene diajeng garwane Kakang diajeng. Lenggah. Plek. Nah. Terus piye rasane kok? Terus jajal sik. Ya. Kurang dhuwur. Empuk, Kang. Wah, iki pancen yo biyen lak wujud katresnanku. Oh no. Kata kau sih, Apa? tahu nih. Pripun? Pokoknya anget ibar ngendok ya jadi. Ngawur ae, ora kok bar ngendok. Kuwi Hansaplase lho dicepok. Nek kono gak koyo Apa kok dikuyu? ben ra. Kene lenggah diajeng karo bawa ya diajeng. Ngene. Nggih. Engko yen keduren, Nggih. nek tak dudoki ben ngerti. Pripun? Otomatis. Ha iki Iso didhuwurke cendekne. lenggahmu ki lak ora katon kepenak to. Nggih. Ngedoke kok kene tombole. Srut. Nah. Oh, ngoten. Engko yen rada kendeken, Nggih. tombol otomatis di sini. Nah. Oh, kula nyobi nggih. Ya Mas. jajal sik. Jo. Loh, Kau sih jajal awakmu, ki kursinya radur. terus Tuwo. ora ambleset. Gah. Mbok kon Sudah gede. linggo ta? Heeh. Oke. Lenggah kene karo bawa terus ki Cahayu. Gak sida dijajal, Mas. Ayo kuwi karek sliramu. Coba dudul. Anu nduk yen dudul rada alon, Iki ketoke kok kurang dhuwur ya, Coba Mas. dudul. Lah iki- dhuwur Kalau ke. delak sodok kan kok. Kurang dulu lah. Kurang. Nah, tak duduli dhewe. Wes dok. Lenggah. Nggih. Ngene dok. Pripun? Ngen ora ambruk. Heeh. Men ora ambruk kursine. Kene. Oh, disanggo ya, Nah Mas. iya ngene. Wes lenggah. Iki aman ya, Mas? Wes Kan? aman kuwi. Ya. Nah, plek. Jlek. Nah. Wes aman. Aman. Mbah. Tidak 5 lho kuwi bobote. Apa? Amana. Ngapa? Tombolnya moncrot. Terus ke dok, coba. Neno. Halus manis nangsa Ngiyung. Karo aku, kencanamu. Mas. Wong dene aku kangen karo sliramu. Kowe saiki kok ketok ayu. Wah ketekur. Godhong waru bolong-bolong. Wong ayu kok moblong-moblong. Dayun. Aduh, karo aku kowe coba bawa meneh cahayu. Yo. Bocah kok ayu nih kowe. Iso nyuling ra iso ndemung.
Apa Mas kuwi Mas? Iso nyanding ra iso ngambung. Iso ngendang ra iso nyuling. Iso nyayang ra iso nyanding. Aduh karo aku, kowe kencana wungu. Dayo. Abdiku sing tak tresnani. Dayo. Dayo. Kowe kok mangan ae, Yun. Aku emok. Kowe dijak undang-undi kok terusno ya Cah Ayu. Golek isi podang kuning. Nggih Pak, ngapunten ya Allah. Marah-marah. Kuwi pancen abdiku sing tak tresnani. Enek bendarane kliru mesti diseneni. Wah ketekur, wah ketekur. Sing nani sapa sing nani? Kowe iki mbok pangan sih. Ayo wedokne aku iki kok. Wis mama. Wis krasa arep mbok semprotne aku kuwi. Dilak. Nah. Ya disemprotne aku, roh aku kok seneni sapa kok. Ya mama, nanya dulu lah. Mama lu enak juga betul. Wah, wis rasane enak to, Mas? Nah, seminggu karek motong. Iba bunga hatiku nyanding bisa tombo Oke, udang-udang nggih, Den. Nggih. Siap. Biban iki ngaturi penjane Mbah Wondo Datur Tindak Panggung. Oke, siap. Yo digarap kecil ya Mas, dijogeti Mas Klinik lu tugen kepenak. Nggih. Yo, buka celuk. Yo, mangga. iso awan ning omah wis ora keluyuran anggolek sing tak sayang Ayo, saya Bang Mer.
Mereka kagem kanca-kanca karang Taruna sampun dipun aturaken. Siap. Balura diatur tindak nggih. Nggih no. Oke, yo. Monggo Mbak Wondo tindak panggung, Mbak. Cepatan nalongso jaman rakoto urip panjenengan kudu kira usah ati kudu seni Rakelan rakoso budidaya pancen kabeh padha wiwitan rakoso rek ayo rek ayo rek kasuwun Mbak Lurah Wondo kersa tindak jengkar wonten kaliyan agung boleh kenal ayo ngalor ngidul pengombak ninggal ati bedok sapa ngerti nasib awak lagi muncul Mbak Lurah tasik wonten kewajiban ingkang dereng saged dipun tilang. Oh, ngaten. Lha dipun iya ta? Mungkin pun iya tenan. Iya, tenan. Waduh, ya ampun. Panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret kelmaane mendung Surabaya geger fungsine Madiun Jakarta. Satu lagi ya Balura. Panas mlaku ora nggawa payung kelmaane mendung Surabaya geger fungsine Madiun Jakarta. Ganti nonton Sarana rene ayo bersatu Madiun dene maju sarana rene bojae Alhamdulillah wah sampean ki ora ngertos kok Mbak Lurah lagi repot deloken keringete kaya ngono kuwi
Saking leh repot ya ngono kuwi. Mbah. Pangapunten Mbah Lurah. Ngeten iki kan tengere wong ndredeg. Nggih. Mbah, sampean kok ndi to, Mbah kok celana bletok-tok kaya ngene iki. Kowe iki wong repot lho kok iso. Mbah Lurah ki ora kok ngurusi tamu tok ya ngurusi jero barang kok iso. Ngapunten Mbah Lurah. Termasuk jero kandang. Saestu. Mbah Lurah piyanipun los kok Mas. Ngoten. Bu Windari pangapunten. Nggih. Kalau wau oleh Gojek Mas kula radi mboten skeceng Guyon, penggalih. Bu, guyon, Bu. Menika pancen kok sok ngeten niku Bu. Bu Windari. Bencing-bencing melih nek mriki enten damelan napa-napa mengeti napa-napa dalange tetep niki dagelane mboten sah nika Bu. Klitik tok mawon pun. Ampun kadung cocok iki Mas. Dalem Kan 2 jum. Baju. ning saged kok setunggal-setunggal saged. Kasih tahu soluju. Soluju. Ya paling ora nggih bebungah ngaturke apa Mbah Lurah. Mbah Lurah. Nggih. Mengke lek benjing tahun ngajeng menawi dalange tetap Mas Kangko. Dagelane kula kalih kritik. Mengke khusus dagelan lho lek dalange tetap utuh mergo ngopeni wong akeh. Khusus dagelan tok 50% Mbah Lurah. Siap. Nggih. Alhamdulillah separuh harga Mas. Baru harga tadi 50% DP, 50% pelunasan menika. Mau kok ora ndang mbok nggih ngapa to sore mau. Ndang mbok toke lak yo ora gawe kuwi to. Mbah, Manicin. siap nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Dan mirsani warga masyarakat jenengan iki udah suni Mbah. Nggih, kula dongakne bar daripun wayangan mriki Nggih. warga Kali Abu Nggih. tansah pinyarengan seger waras. Amin. Diparingi rejeki ingkang barokah. Amin. Masyaallah. Terus momong putune karo bunga. Amin. Amin. Nggih, nggih. Disuni bapake kudu cepak sak wayah-wayah. Mergo ku yo ngibadah. Ya nenek duit itulah Kula insyaallah. niki pun cocok kok Mas kali Nggih. tiyang Kali Abu niki. Alhamdulillah, Keluarga masyaallah. kadung cocok. Amin, Nggih, amin. nggih. Kok ngantos 30 tahun lho panjenengan lenggah. Bapak itu Wiwit satu bapak, periode, nggih, terus Nah, nggih, satu nek nggih. niku Mas, Nggih. nek niku lotre. Oh ngoten nggih. Nggih pas kenek kula. Oh. Dadi sedaya menika nek dilotreno sok kula nggih kenek sok kula mboten nggih. Pas kenek kula pisan ping 3. Dadi nek mboten salah niku ping sekawan jelalah kenek lotre kula. Masya Allah. Panjenengan terus. Alhamdulillah. Berarti Alhamdulillah, pancen Mas nggih diridhoi saestu, Mbah. Nggih, nggih. Nggih Ngoten. duka. Lho. Ijane duka, piye Mas? to dijak omongan angel ora. Nun saya Mbah Lurah kitab nggih. Lah duka niku gandengane karo nasib lho Mas. Kitab Mbah, kitab Mbah Lurah. Piye to, Mas? Angel lho. Nggih. Iya. Lagi ora sampe. Iya. Aja meneh ke awakmu dulu to. Wong ditenono angel. Nggih katok mesti gedean ngono kuwi. Payu yo piyaine. Lemah kok iso mangan. Bu Lurah. Hujan nggih, Bu. Pak Hujan. Wah, Ibu jangan tas. Kayak koordinator Bang Mekar. Siap ya Pak, pun kula saged ndongakne matur suwun. Jangan timbali Mas Kangkung jangan timbali sak kanca. Ibu mugi-mugi mung saged ndonga mugi bapak sehat, Amin. Ibu sehat. Amin. Warga masyarakat Kali Abu mugi-mugi sedaya benarkan berkah-berkah sing Gusti Allah Amin. Subhanahu wa Amin. taala. Amin. Lah Ibu, Pak anu Pak. Sampun to? Dereng. Nyanyi kali Ibu. Waduh, nek nyanyi niku jane kula pinter Mas. Nggih. Tapi dateng kamar mandi. Nek pas ngenten iki ndredeg. Nah, monggo. Nah, pinten kok kula ternyata jeding monggo. Hei. Kuwi iki wondene guyonane Mbah Lurah ngeten niku. Oh, alah tak. Saestu, tonggo-tonggo kula niku seneng. Nek Nggih. kula nyanyi teng kandang. Jeding. Teng kandang. Oh, kandang. Nggih, Beda sapi to jenengan? mboten tukang limpah. Walah. Dadi Bos sapi, Pak. lah Bos sapi. Bos sapi. niku tenan Pak. Berarti sami kalih Mas kula Pak Lurah. Nggih. Panjenengan nggih urusan teng bidang peternakan to. Mas kula nggih ngoten dek wingi masalah kok, Pak. Wedhuse niku kenging penyakit napa nika? Lato-lato. Napa PMK? Nggih sejene PMK mripate niku belek terus. Rembes. Rembes. Lah terus kali ibu dikandani le, kaya ilmu Jawa ngono kae lho. Biasane wong ki nek beleken diwehi pipis e mari. Nggih. Niki lah kok subuh-subuh buka kandang. Wedhuse sik turun arepe duyui lho. Kula nggih ngoten Bojone niku. niku Sami boleh. dan jan ngoten. Padha. Sami nggih berarti nggih. Lah kula ajeng loyu kok wedhuse mlayu to. Akhire kula tut ning ngeten. Kula tut ning ngeten kok bojo kula tangi. Nah. Lah kok mlebu teng mburi. Loh, nomosu Mas. Loh, wah layak lo karo aku mau saiki senengane karo wedhus kok. Lah ya ngono lho suwine.
celeng. Monggo Mbah, dawuhno. Nembang napa? Kala walak sampun atur pangandikan. Ajeng. Saiki hiburan, Mbah. Nggih, nembang. Nembang napa dipun rencangi kanca-kanca sinden mboten napa-napa. Napa to, Mbah? Lah. Jadi entekno kare 150 ta duwe. Mripatmu yo nyawang dompete lurah brang yo ngopo kok iso. Oke. Oh, Masya Allah, ya ampun. Moga didum samiratanipun. Alhamdulillah barokah. Jan. Mboten sampun. Mboten Kula pun cekap. Mungkin mawon teng jero langsung. Nah terus ngene iki piye? Oh anu lah penjan Kyai Kakung lagi dititip ibu. Iki nggawa tok. Lah nggih. Ibuke badhe buka. Alhamdulillah barokah panjenengan Bu. Nah, apa tak belah kula mboten bulurah kula. Rezeki ora kena ditampe, ora ndelok wujude apa. Kula niku lantaran Mas Kangkon nimbali kula niku pun luweh-luweh kok yen tambahi saestu Bu kula. Nah, apa ta Bu saestu kula. Ayo tampani toh. Bu iki ben ora suwe-suwe le. Nasta kule. Wah, adekno yo gelem kok iso. Ini Pak. Sampun matur suwun. Bu, nggih. Siap selalu nggih, Bu. Siap. Tembangin napa Pak Lurah? Napa Bu, tembang napa? Tembangin napa? Pengen request nembang napa? Sak derma. Sak derma dereng wonten iki. Oh langgam. Langgam sak derma nggih. Wong ki langgam sak derma mboten Iki enten. kan maksudipun sak derma nglampahi. Tapi gendinge wonten niki, Pak Lurah. Wonten. Ibu-ibu saged. Saged sak derma. Matur suwun. Nggih. Bu, sembah nuwun nggih Bu. Bu Lurah sembah Matur nuwun. mawon matur nuwun monggo sedaya mirsani. Sing penting balurah ki Bahagia. rukun tok. Amin. Alhamdulillah. Nggih, sing penting warga kalian Buyok. rukun. Amin. Nek rukun iki biasane seger waras. Amin. Nek seger waras niku akhirnya rezekine kathah. Lumintu. Niku kaliabu dongane Mbah Lurah kaliabu. Sing penting padha sehate, sing penting padha Rukun. slamete. Ngoten mawon. Tepukan Matur kagem nuwun. Mbah Lurah. Alhamdulillah. Mbak Lurah, Mbak Luhun, salehne Mbak Lurah sampun kersan minggah. Monggo kenang-kenangan. Lho. Kuwi kanggo ibu mbok paring Mbak Lurah ya balik kucing. Kok balike 150. Lah ndak nganak ibarat. Wah, ya Allah. Siap Bapak. Nggih. Mas. Nuwun. Ngeten iki lho, kagem patuladan. Ah. Ibuke ngantos yuswa sak menten, Pak yuswa sak menten sik gandengan tangan. Iya. Niku tresnane jan hidup seya sekatan niku. Bojo kuwi ngalor gitu lak gandeng kok. Tresno. Yo tau tak cole malah nyolongi apa-apa ning kene. Lagune ki mau Sadermo. Sadermo. Ayo Wiwi sing asli Madiun. Wiwi. Sadermo. Ya aturke menika untuk spesial dari Pak Lurah. Nggih. Ya aturke. Mbak Nuwun, Ibu Windari, Mbak Lurah Wondo, makasih Mas. Ya kedinge Sadermo langsung Buka celuk no. Nggih. Buka celuk. Ya. Niki ndalah panjenengan Pak Lurah yang ngrasakne nganggo musik Mas Jo. Nggih. Oh biasanya nek Madiun ora nganggo musik ya. Nggih, menut jamaning laku. Nggih. Yo kadang-kadang Mas Kanggo iki sesuai dengan requestnya. Sakala ya pengen game musik bisa. Ya. Somben iki enek panyunan ki tanggapan wayang nggih diji somben. Sonorek kuwi kok. Kene ndak ya ndak? Yes. Yo do, aturke yo. Wi. Ya. Yo. Wawangsane prasujana kang muslim ing pambeti triprakara kang nyata manungsa tanane muti siji tibane kabejan
ditibane campur sari ya, Mas Jo. Derek. Nggih. Apa-apa kena. Ya, ndambute campur sari. Ya, ninggak katresnan yo kena. Ya. Wi, lanjut, Duk. pengetelu tibane pasti garis bebastine Jaipong siap. Ya. Wijaras Indonesia. Oh, rawem. Iki lo, iki lo, iki lo. Nangis sakjroning hatiku nalika Nuwun. Nah, tasih wonten sekawan paranggoning yang dereng kembang. Wonten Budwi, wonten Nduk Prima, wonten Mayang leman Mbak Retno Cungpe, Mas Jo. Dados ngeten niki Nggih. luruh Mas. Heeh. Yai sepuh nggih Renan Penggalihe. Nggih. Kanca-kanca muda kaneman nggih tetep terhibur ring mana. Nah, betul. Lah mulai kita aturi lagu sing masa kini Mas Jo. Wah iki wong wonten Nah, okresipun kok. ya, ayo disupati musik Mas Joro. Budwi, Prima, Mayang dan Retno Cungpe. Yuk. Menika kawan sampun jemun.
lek sepadi kelingan. Kayak dadi sekolah. Tahun sok-sok apa bodi Sabate salihu. Salihu lan terlambat. Nah, kalau sekuntu mawar merah. Ya. Lagune kapesan sejati dipundur lawan kanca-kanca yang lumantar live streaming Mas yo. Nggih, Mas Tulus Cikarang. Ugi monitor saking Jakarta. Mas Ngadi Pondowungu, matur sembah nuwun. Ugi ingkang ramuh matur kasih Mas Joko Pinangenceng, matur sembah nuwun. Ugi Rejo Nganjuk diramuh. Nggih, matur nuwun. Mas Joko ngenten. Mas Joko Ngenten. Pinangenceng. Mau lagu muni aku izin sedelo Mas Joko. Tepuni dek. Ajeng pipi sedelo. Oh, Ya bibar operasi kalau ini kali dokter sementara waktu ngomong uyo. Oh, itu penting iki Mas. Nggih. Yo, lagunipun katosnan sejati. Monggo para kanca gamelan dan musiknya Indonesia. Yuk. Masih bisa di jalan Indonesia. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ki ana entuke lakon ki ana tutuke. Lakon kena ukurane lah kudu tutup crita lan lakune. Plus. Kula samangke dipun sowan wonten Kyai Kaliabu ingkang dipun lenggahi dening beliau Bapak Lurah Bapak Suwondo. Insyaallah ing samangke warga masyarakat dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Menapa kang dipun jangkah insyaallah Gusti paring lilah lan hidayah. Ing samangke dipun panggihaken barokah. Amin. Ngodino Sami-sami nyemane angkara murka ana ing desa Kaliabu. Ora mung suda memala nek ilang memalane mung karek harjo wilujenge. Amin.